Orang apa sih? Orang apa gonku iki? Nek nyatane seliramu nglarani ati, ati tatu sing ora bisa. Wes ra isa dikedeke yen to weruh slinamu cewe antum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen to nyanding wanita liya. Tresno aku apa dheweke wis milihnya dadi bojoku apa bojone bolak-balik mong gawe kelane ngrasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga. Wes melodia tresno aku apa dheweke wes melodia dadi bojoku apa bojone bolak-balik mong gawe kelane ngrasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga. Sing pasuwun mugi ya paringa eling marang keluarga lan sakmandhe ayam tentrem pangan saprindu rasa tresno sliramu ora bisa njaga.
Matur nuwun. Ora gerai to cah kaya uceng-uceng mah ya pinter jepong.